Podho metuwa ayo buta podho metuwa ayo budute dibuang sing ayo iya Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umurku panjang, boleh kita berjumpa lagi. Yeah.
mabur Werkudara ne mabur dhuwur gagah perkasa iya oh ya oh oh ya ya Allah Allah se ala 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 se Allah Allah se ayo ayo dorong kosito Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing ngarsanipun para sesepuh saha bini sepuh ingkang tanah kinabekten. Wonten ing ngarsanipun Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati. Adik-adik kawula ingkang sanget kawula tresnani. Kula minangka taleng atur saking warga paguyuban Turanggasita ing lingkungan Saratan. Ngaturaken sugeng rawuh pambagya basuki dumateng panjenengan sedaya mugi kasarasan saha kawidadan tansah kajiwa kasarira kasandang kasanding dumateng panjenengan sedaya. Saderengipun kawula matur ingkang langkung kathah mboten kesupen tansah ngujukaken raos puji syukur kunjuk wonten ing Gusti ingkang Maha Kawasa injih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng ngempalaken kula lan panjenengan wonten ing papan menika saperlu amirsani Gladen Turanggasita ing lingkungan Saratan. Ingkang urut tunggal ngaturaken sugeng rawuh pambagya basuki mugi kasarasan saha kawilujengan tansah kajiwa kasarira kasandang kasanding tumanduk dumateng panjenengan sedaya lan kula. Urut kalih ngaturaken genging panuwun pamuji syukur awit saking rawuh panjenengan sedaya saperlu amirsani Gladen Turanggasita titi wekdal dalu menika. Salajengipun ngaturaken sedaya kalepatan dene Bapak Rida sak kalawangsa mliginipun dumateng warga Turanggasita ingkang boten nyediakaken papan ingkang nuju prana dumateng panjenengan sedaya ingkang menika sedaya kilap menapa kemawon nyuwun pangapunten. Ngaturaken genging panuwun ugi dumateng para pangemban bating praja satriya negari ing lingkungan Saratan tunggal utawi kalih ingkang sampun kepareng paring doa restu saha durung pengamin magayutan titi dalem menika ngantos sedaya nampi kawilujengan awit saking panyengkuyung saha doa restu panjenengan sedaya. Saha ngaturaken genging panuwun dumateng bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun keparing pambiyantu menapa kemawon ema menika bondo tenaga saha iguh pertikul dumateng donatir lingkungan Saratan 1, Saratan 2 utawi lingkungan Sutan ingkang sampun keparing pambiyantu menapa kemawon ngantos wekdal menika Gladen Turanggasita waget lumampah kanthi rancak sae wilujeng nggih awit saking pambiyantu panjenengan sedaya mliginipun para donatir ingkang tansah kinurmatan. Bapak saha Ibu ingkang kula hormati, kula suwun amirsani Turanggasita Gladen menika ngantosi paripurnaning samangke. Ananging ngaturaken sedaya kalepatan dene Turanggasita menika sampun sawis-sawis dangu mboten Gladen ingkang menika sedaya kekirangan saha kilapipun nyuwun pangapunten. Saha mawantu-wantu saking dukungan saha pambiyantu panjenengan sedaya murih sedaya menika lumampah kanthi sae rancak wilujeng nggih namung awit saking dukungan panjenengan sedaya. Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan, benjang enjang menika lingkungan Saratan ngawontenaken nyadran kula suwun kanthi sanget sami anggrawi wonten papan ingkang sampun kasediaaken. Salajengipun
sedaya kekirangan sakalepatanipun kawula mbaleni nyuwun pangapunten. Salajengipun kula badhe ngaturaken pantun nggih. Tuku tela digawe tape. Senajan ngrekoso uripe monggo ngibadahe aja lali. Mekaten ingkang kula aturaken kirang langkunipun basa ingkang kirang tumata Sulabawa ingkang kirang trapsira prangertiting utara tan jangkep sedaya kilap nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng mirsani ngantos ing paripurnaning samangke. Matur nuwun. Ya. Hoi. Hoi. Ya. Oh, ya. Oh, ya. Oh, ya. Jose, Allah Jose, yeah. Klambi abang dandane moblong-moblong bareng cedak jebulno pincong ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon lunga warung tuku jamu pesen 5 garis siji nek aku tresno marang sliramu apa ya kudu seloro iki ayo aja ngono ayo alon-alon ayo mas aja ngono ayo alon-alon pamit lunga menyang seturan jebul dolan neng palagan najan nanti lagi kelaran tangi sahur tetep kudu jajan ayo aja ngono ayo alon-alon
wajan bojo ganteng larake ati enak bojo elek tangga radoyan ayo aja ngono ayo alon alon ayo aja ngono ayo alon alon bocah wedok sangune wedak ana cah lanang untune kingsul niat kula sampun badhe cedak nang nyatane malah diaturi wangsul ayo aja ngono ayo alon alon ayo aja ngono ayo alon alon Jumat kliwon udane grimis enake ngopi karo mendoan tak sawang-sawang kowe tambah manis sayange kowe ra gelem balian ayo aja ngono ayo alon alon ayo aja ngono ayo alon alon uwit kates jumlahe papat tuku jamu katutan paku kowe wis ra usah sambat jodohmu iku sebenere aku ayo aja ngono ayo alon alon ayo aja ngono ayo alon alon wis suwe ora mangan ketan digoreng nganggo sangan wis suwe ora ketemu mantan ketemu misan ngei undangan ayo aja ngono ayo alon alon ayo aja ngono ayo alon alon sego liwet lawe jlantah sego rawon kok kurang uyah ampun tanglet kapan nikah pacar mawon kula dereng gadah ayo aja ngono ayo alon alon ayo aja ngono ayo alon alon esuk-esuk cuacane cerah golek kerja sing barokah koncone wis padha nikah lah aku nglamar wae susah ayo aja ngono ayo alon alon ayo aja ngono ayo alon alon dina Jumat dina Minggu lunga wedangan saung kekancan rindune kumat pengen ketemu ning kok kelingan wis dadi mantan ayo aja ngono ayo alon alon ayo aja ngono ayo alon alon nyupai dituku blewah ngombene srapi lungguh begagah wis diragati ngantekno sawah kok malah dirabi tangga sebelah ayo aja ngono ayo alon alon ayo aja ngono ayo Bapak Pucung pacar mlaki kidul nenggung klicak lor negara pasar gede loreng loji nenggok ngetan kesasane gendem alai gale gale gal
Abang-abang gendera londo edan sithik kuburan mayit lambe abang go tandha mata padha bubur go golek duwe ayo